Cik, bareng cik. Wong lama kon iku. Wis entuk duit piro? Tong lama atasane aku tok iso kon nandekno. Assalamualaikum. Iki lho jajan, krak. Sik ngeseng, dalan kono jajane. Oh iya. Waduh, kabele kok ngene kabeh. Oma da omah iki. Gak karo-karuan agraire, tapi nak nice. Wah, gak iso ya lah dijarun terus. Langsung ae wis. Loh, iki kok ngene ya? Loh. Kita rapet nang ngene. Nah, bener apik ngene. Iki lewere. Apa iki? Coba dinyalakno ya, apa tadi engko? Wih, estetok ngene rek. Video. Estetik. Astetok. Oh iya, estetik, ayo. Jame iki cocok tak gorong ya? Coba sih. Iki jame cocok iki. Ya wis lah, tak mlebu aku. Oh iya, jajan juga hari. Ramene apik wis. Apik lah wong. 300.000. Mana? Atau iki elek kaya ya. Main tapi lambene apik. Sandale iki lho. Kripis. Kotor. Susah sih. Guru-guru sih nek kotor. Kipisan sebelah. Mbak nanti kayak kecil. Cik gak kecil gue jan. Kurang kecil ki. Kan. Kacane kurang loro. Topi mek duwi. Mana? Sok ganteng. Amit. Sosokan. Lapo? Iri takona? Oh, ni gondol irian. Nyapa kon iki lho. Kone jaketmu piro sih? Kaosku lho paling larangan kaosku. Apa larang lambimu? Ya isa paling 10 ndol. Oh niku. Coba goyangan banyu. Apa ngelak betorno iki ha? Nyapa kon iki lho? Pamer kepada orang yang salah. Ya wis ngene apik, Jo. Mek lampune iki, ganti lampu sing blunder-blunder iku. Ngene. Tekan dhuwur. Melingkar ngene. Nah, iku warna iso milih warna putih. Warna oranye. Nah, rada kekuning-kuningan iso. Lek ngene iki kudu estetik jenenge. Apa ya? Estetik apa estetik ya? Iki sik kurang jame kurang gede aja. Nek digedhekno meneh tambah wapi. Dikei apa sing apa jenenge tulisan berjalan. Nah, kok dijenengi ya rumahnya Agra dan Arya dan Eza dan Budi dan Ivan dan kawan-kawan ngono nek dandan kabeh gak mari-mari. Wis omah sing kono iku wis karo tukange ra genap blas. Mosok nggarap oleh 3 minggu gak mari-mari. 3 minggu. Gak sih. Kudu 3 minggu ket sakgurunge posoan. Iya, sakgurunge posoan. Sampai wis riyaya gorong mari. Gak kena tukange. Kurang ya. Ditambahi meneh. Wene Cek. Wah, lampu. Berarti full lampu omahe Agra iki ceritane. Omahku lak kono sih. Wis gak apa-apa iki omahku pisan. Biyen kan iki omahku. Omahku dipek Ivan. Mari dipek Ivan, dipek Budi. Mari dipek Budi, dipek Arya. Iku saiki. Ben paling dipek Eza. Aku omahan apa terusan? Oh iya ya. Kabar-kabar jarine Joni sunat ya. Manuke wis waras apa gorong ya? Iya, koyo sunat areke. Mangkane ketwinginane kok gak ketok areke metu. Nak kono ya ono terep winginane. Aku kok gak diundang ya. Mosok diundang tapi aku sih gak teko.
Oh, berarti undangan sing nak jero meja iku undangan teko Joni, sunatan. Arya gak ngondo-kondo. Padahal enak-enak koyo panganane. Wong mbahe pinter masak. Aku iso masak gak yo? Aku masak kadang enak kadang gak biasanya. Kadang kasinan, kadang kegurian, kadang kelegen. Wih, omahe kok apik Mas Bro, ono lampuwe. Ono jame barang kayak masjid ae wis. Loh, ya apa? Wah, apik, Bos. Ono jame, ono lampune. Lek bengi puwadang, ya jan kok bengi rene yo, puwadang. Engko lek pas waya adan mesti muni jame. Titit. Titit. Oten. Oke, si paling titit. Mas Arya neng di Mas Bro. Gae, golek Arya tok iku lha opo sih? Ketwingi golek Arya gak mari-mari. Duh urusan apa? Wong arek ngejak layangan kok. Endi, cok ngomong tok. Lah kok tambah ngamuk aku sih? Yo karo to. Wong arek mulai sekolah langsung metu kok. Paling yo ambek Eza. Ambek sapa nek? Gilang, ambek Joni. Oh, Joni sunat sepurane. Wis pokoke dolen, mau mulai nggawa apa mau nggawa panganan, nggawa berkat kok. Mbok teko sapa? Paling teko sunatane Joni paling. Mas Joni sunat ta? Lho ya apa? Kanca sunat kok gak ero. Lah aku gak dikek undangan kok. Gak dikei undangan apane? Wong Arya ngomong, jarine awakmu ngetekno panganan nang ngene kono. Pas Joni sunat. Wingi bengi gak salah jarine. Iku sunatan ah, tak kira Mas Joni nikah. Pikiran. Joni ki seumur piro kate nikah? Joni saiki ku sik kelas 5 SD. Masuk kate nikah. Nikah mbek sapa? Ya bekne. Kuda ah. Jangkrik kon hujan, arek turu digudaya apa perlu pasti. Ya hari-harine ya. Lampune kok koyo ngene malian. Ya mlayu kok ngono. Oh ya tiba. Sopo ngkon melayu yo an? Duh kah. Kon iki aneh-aneh ancene. Ayo. Aja rame-rame. Ana wong turu. Mbok meneng. Ya ulamu dhewe. Sopo ngkon melayu-melayu yo an? Ayo iso meneng gak? Meneng. Ah, meneng. Biasa ngono gak iso ah. Ya biasa ae. Mesum yo. Apa sing mesum? Iki lho sikile kesele yo. Jal. Loh, ngono. Kudu mesum. Oh, tak kira Mas.